Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alimna ma 'allamtana warzuqna ilma wa amalan taqabbala. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli wal wahmi ila ma'rifatil ilmi wa min khawli syahad ila jannatil qurbat. Maqala musannif rahimahullahu ta'ala wa bi ulumi fid darini amin ya rabbal alamin. Ala kulli niyatina wa biyatil fatihah nabiyina wa sayyidus sahabat sayyidut tabi'in sayyidul ulama wal musannifin wa li kulli masyayikhina wa li asatidatina wa naqsanillahi syekhul mu'allif sya'ulillahi lana lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ashiru. Untuk halaman 56 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ashiru utawi kang kaping 10. Halaman 56 saking bab akhlaknya seorang alim pada dirinya sendiri, atau akhlak yang harus dilakukan oleh orang yang berilmu itu yang bagaimana. Yang nomor 10 jumlahnya ada 20. Wal ashiru utawi kang kaping 10 ayat akhlaqa iku yen to berakhlak bizuhdi kelawan zuhud fit dunya ing dalam donya wa taqallulilan nyitikake minha min kok niki sih iki sampun ngatus sih Allah ngatus halaman 16 ya halaman 61 afwan ngatus halaman 61 nomor sekawan welas. Warabi wa syarau utawi kang kaping 14 ayakuma iku yen to ngadeg sapa alim bi izharis sunani ayakuma iku yen to jumenengi sapa alim bi izharis sunani kelawan ngelahirake pira-pira amal sunnah wa imatatil bid'ah lan mateni pira-pira amal bid'ah wa bi umuri dini kelawan pira-pira perkara agama wa malan perkara fihi iku tetep ing dalem masalihul muslimina utawi pira-pira kemaslahatane pira-pira muslim. Alat tariqil ma'rufi ing atase dalan kang ginaweruhan. Dados yang nomor 14 nggih punika seharusnya akhlaknya seorang alim itu selalu melanggengkan atau menampakkan tingkah-tingkah kesunahan, menghindari amal bid'ah dan juga berbuat yang terbaik di antara yang baik. Berbuat yang paling baik di antara yang baik. Syar'an ing dalam cara syarak. Syar'an ing dalam cara syarak al-ma'lufutun den biasaake adatan ing dalam cara adat wa tab'an lan cara wata. Yakni berperilaku sebagaimana yang Nabi Muhammadin lakukan. Walaupun kesunahan itu belum sampai kesunatan dalam hukum misal. Atau hanya belum sampai sunah-sunah syar'i. Nya biasa mawon mboten seperti misal salat hukum sunahnya napa semisal ngoten. Misal tidur menghadap bagaimana, makan dengan cara yang bagaimana. Nah, seorang alim ketika sudah mengetahui seyogianya sebaiknya melakukan sebagaimana perkara sunnah. Wala yardulan ridho min afali saking pira-pira tingkah lakune saking pira-pira min afali saking pira-pira tingkah lakune alim. Adh-dhahirati kang jelas wal batinati lan batin bil jaizi kelawan perkara kang wenang minha saking adh-dhahirah wal batinah. Bal ya'khudhu balik natrapi sapa alim nafsu ing awak dhewe ni alim biasanya kelawan luwih baguse zahirah biasanya kelawan luwih baguse zahirah wa batinah
wa akmaliha lan sempurnane zahirah wal batinah. Fa innal ulama mangko sak temene ulama hum ya ulama al qudwatu iku dadi panutan wa ilaihim lan iku maring ulama al marji'u utawi nggon bali wal marji'u utawi nggon bali. Fil ahkami ing dalam biro-biro hukum. Wa hum utawi ulama hujjatullah iku rujukani Allah. Hujjatullah iku hujjatullah alal awami ing atase pira-pira wong umum kang ora ngerti. Alal awami ing atase pira-pira wong umum kang padha ora ngerti. Wa qad yuraqibu. Teman-teman ngawasi. Hum ing ulama al-akhidhu sapa wong kang ngalap andhum saking ulama min haitsu la yanduruna saking sekirane ora ningali sapa ulama wa yaktadilan manut biudahum kelawan pituduhe ulama man sapa wong layak lamuna ora padha ngerti sapa ulama. Jadi yang nomor 14 diharuskan seorang yang alim itu selalu melakukan perkara-perkara yang baik sebagaimana sunnah-sunnah Nabi Muhammadin, menghindarkan perkara-perkara yang tidak ada manfaatnya, yakni tidak ada manfaatnya atau menghindarkan sesuatu yang tidak ada kemaslahatannya secara syara atau secara watak, menghindari perkara-perkara yang atau tidak ridho perkara-perkara yang tidak jelas, baik itu secara baik itu secara ditampakkan atau secara batiniah. Nah, karena apa? Karena seorang ulama itu sebagai panutan. Karena seorang ulama itu sebagai panutan di antara yang lain dari kaumnya, dari masyarakatnya. Dan ulama itu sebagai sumber referensi sebuah hukum atau sumber pertanyaan. Nono apa-apa sidakono kuning kiai ning para alim. Lah andai kata alime ikut melakukan atau tidak melakukan sebagaimana yang dipelajari, nah terus bagaimana? Jadi maksudnya dia berilmu, ia mengamalkan apa yang dipelajarinya. Nah kemudian orang melihat apa yang diamalkan oleh kiai tersebut, lah ngikuti. Fa idza lam yantafi mongko tetkalane ora ngalap manfaat al alimu sapa wong alim bi ilmihi kelawan ilmune alim fa ghairuhu mongko utawi liyane alim abadu iku luwih adoh minal intifa'i bihi minal intifa'i sangke ngalap manfaat bi kelawan alim. Andai kata orang yang mempunyai ilmu itu tidak memanfaatkan atau tidak mengamalkan ilmunya, bagaimana orang yang tidak tahu? Bagaimana orang yang tidak tahu? Atau orang yang tidak tahu bakal lebih jauh daripada yang ia tidak ketahui. Jadi cara berdakwah itu bisa secara qauliyah, bisa secara fi'liyah. Secara fi'liyah niku nggih ngamalke ilmune. Lah ngamalno ilmune enggak usah secara ngomongan. Jadi pengikut-pengikutnya atau santri-santrinya atau masyarakatnya itu secara melihat aja kiai bertingkah seperti itu, kiai suka bersedekah berarti saya ikut suka bersedekah. Atas ngoten. Lah andai kan seorang yang berilmu mawon tidak mengamalkan ilmunya, bagaimana orang yang lain? Dia bakal lebih jauh daripada itu. Waliyadalan maring iki intifaul ilmi atau fa idza lam yantafi al alimu bi ilmihi niku lho. Azimat mongko agung zalat apa kepleset, zalat apa keliru, zalatul alimi apa kelirune alim, lima marang perkara ya taratabu kang larut ya taratabu kang urut alaiya ingat asizallatul alim minal mafasidi saking pira-pira kerusakan liktida innasi krana manute manusa bi kelawan alim. Andai kata ada kiai atau ada alim atau ada tengku ajengan dan apapun sebutannya bagi orang yang punya ilmu itu kepleset atau berbuat salah, maka ini permasalahan yang sangat besar sekali. Karena apa? Karena ia diikuti oleh
masyarakatnya atau oleh umatnya. Wal khamis asyara utawi kang kaping 15 ayu hafidha iku yen to jaga ala ayu hafidha iku yen to jaga sapa alim alal mandubati ing atase pira-pira amal sunnah. Asyariyatu kang bangsa syara, al qauliyatu kang bangsa ucapan, wal fi'liyatu lan bangsa penggawean. Fayulazimu mongko nglanggengi sapa alim tilawatal Qur'ani ing maca Qur'an, wa dzikrallahi ing zikir Allah taala bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan. Yang nomor 15 adalah selalu menjaga amal sunnahnya. Kalau tadi adalah amal sunnah bukan berarti amal sunnah secara syariah, tapi yang tadi yang nomor 14 adalah selalu menjaga perbuatan baiknya. Nah, baik itu perbuatan baik yang menjadi sebuah ibadah atau tidak menjadi ibadah. Atau perbuatan jaiz yang menjadi ibadah atau tidak menjadi ibadah. Nah, kalau yang 15 jelas membahas amalan sunnah berupa ibadah. Semisal membaca Quran, zikir kepada Allah secara qalb lisan. Ada sedikit-sedikit astagfirullah. Mengucapkan astagfirullah, betul misuh. Kadang orang yang terbiasa itu ketika ada apa-apa, kambing, nah, misal, nopo, nyebut hewan. Jadi, masya Allah, subhanallah. Lah ini sering-sering berzikir kepada Allah baik bil qalb au bil lisan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono tilawatul Quran wa dzikrullah taala bil qalbi wal lisan. Ma utai perkara warada kang katutur. Warada kang katutur apa mah minate awati saking pira-pira donga wal azkari lan pira-pira zikir fil laili ing dalem wengi. Wan nahari lan rino. Wa minas sholati lan salat wasiyami lan poso wa hajjil baitil haram wa hajjil baitil harami lan haji ing baitul haram mahma qadara selagi kongang ala dzalika ing atase mengkono mau washolati dan juga beramal sebagaimana amal-amal atau berdoa apa atau doa pagi dan petang itu Allahumma anta rabbi la ilaha bukan ini kok benar Allahumma anta rabbi la ini kok saya istighfar ya doa pagi dan petang apa sih kalau ini benar Allahumma anta rabbi termasuk itu niku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduk wa nahnu ala ahdika wa ahdika mastata'na na'udzubika min syarri ma sana'na wa na'udzubika bi ni'matika alaina wa na'udzu bi dzunubina fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini saged doa pagi dan petang atau zikir pagi petang. Banyak sholawat, banyak berpuasa, haji ke Baitullah Haram, umrah semisal. Dan amal-amal yang lain jika ia mampu. Wassolati ala nabilan bersolawat barang jeng nabi. Wassolati ala nabilan bersolawat ala nabi ngatasi jeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatihi lan cinta jeng nabi. Wa ijlalihi lan ngegungake nabi. Wa ta'zimihi lan ngegungake nabi. Wal adabi lan tata krama indasima ismihi ing dalem nalikane krungu asmani jeng nabi wa dzikri sunanihi lan nutur pira-pira amal sunah jeng nabi. Selalu cinta orang yang alim, orang yang mempunyai ilmu syariatul Islam itu harus menampakkan kecintaannya kepada Nabi Muhammadin dan juga selalu mengagungkan nama beliau, selalu mengunggulkan beliau, selalu memfavoritkan beliau. Dan ketika mendengar nama beliau, selalu berzikir atau selalu mendoakan beliau. Dan menyebutkan amal-amal baik yang telah dilakukan oleh Nabi Muhammadin sebagaimana yang sudah termaktub di hadis. Wasadis asyara utawi kang kaping 16 ayu amila iku yento kumpul, iku yento bergaul, iku yento ngumpuli anasa ing manusa bimakarimil akhlaqi kelawan pira-pira baguse akhlak min talaqatil waji saking ciri praupane wa ifsya'is salami lan nyebar salam wa it'amit ta'ami lan aweh mangan wa kadzmil ghaidzi lan ngempet emosi lan ngempet muring-muring wa kafil adza lan nyegah loro atau wa kafil adza lan nyegah gawe loro anin nasi saking manusa wahtimalihi lan nanggung
Wahtimali lan nanggung kaful adza lahu marang lahu kedue alim minhum saking napa wau anin minhum saking nas wal itsari lan ngutamaake wong liya wa tarkil istitsari lan tinggal njaluk afwan wa tarkul istitsari lan tinggal njaluk diutamaake wa tarkul istitsari lan ninggal njaluk diutamaake wal insafi lan ngladeni wong liya wa tarkil istinsafi lan ninggal njaluk diladeni wa syukri tafdili lan nyukuri kautamaan nyukuri kanugrahan wa ijadir rohati lan ngetokake kepenak ngatonake kepenak wasai lan berusaha fi qadail hajati ing dalam nekani kebutuhan wa badlil jah lan nyerahake pangkat fi syafaati ing dalam aweh pitulung wa talattufi lan welas asih bil fuqara'i kelawan pira-pira wong fakir wa tahabbubi lan asih-asian lan gawe kasih sayang ilal jirani marang pira-pira tangga wal akribai lan sanak kerabat warifki lan welas asih bitolabati kelawan pira-pira santri wa i'anatihim lan nulungi santri wa birrihim lan bagusi santri wa idza ra'alan tatkalane ningali sapa alim man ing wong layatimu kang ora sempurna sapa man salatahu ing salate man wa taharatahu lan taharoe man lan sesucine man au syai'an utawa suwiji minal wajibati saking pira-pira perkara wajib arsyada mongko nuduhake sapa alim hu ing man bitalattufi kelawan cara lembut bitalattufi kelawan cara alus warifkin lan alon-alon kama fa'ala kaya oleh nglakoni an-nabi sapa jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al arabi sertane wong badawi ma'al arabi sertane wong desa Arab utawa wong Badui alladzi arabi bala kang nguyuh sapa arabi fil masjid ing dalem masjid wa ma'a Muawiyah ibnul Hakami lan sertane Muawiyah bin Hakam hina takallama nalikane ngomong fi salat ing dalam salat. Jadi yang nomor 16 adalah bergaul dengan manusia dengan sebaik-baik akhlak. Dari peraupan wajahnya, yakni menampakkan senyuman, selalu menebarkan salam, memberi makan kepada yang membutuhkan, menahan dari amarah, tidak menyakiti manusia atau tidak menyakiti saudara yang lain, menanggung sakit, menanggung rasa sakitnya dari yang lain. Jadi termasuk kita lorok sakit itu justru baiknya adalah kita simpan, nggak usah dikasih tahu ke orang lain. Tapi kalau kita mempunyai apa-apa lebih baik kita syukuri, kita kasih tahu ke orang lain. Wa amma binikmati rabbika fahaddits. Kita mendapatkan kenikmatan, sebenarnya kita kasih tahu ke orang lain. Nggak usah mikir nanti dikira pamer, nggak usah mikir. Yang penting cara pamernya ya sedekah, nggak cuma ngasih tahu tok gitu kira pamer. Wal itsari mengutamakan yang lain dan kita tidak dicari dan tidak meminta diutamakan. Melayani orang lain dan tidak minta dilayani. Selalu bersyukur atas segala nikmat. Menampakkan kenikmatannya wa ijadur rohah. Wasayu selalu berusaha dalam mendatangi sesuatu. Yang namanya pelajar atau namanya butuh itu datang. Butuh itu datang. Niku dene wasayu fi qadail hajah. Betan butuh didatangi. Wa badrul jah fi syafa'ah, menyerahkan pangkat atau maksudnya adalah selalu siap sedia dalam menolong orang tanpa memandang dirinya orang berpangkat. Jadi ketika sudah tidak pada konteksnya, sudah tidak pada pekerjaannya, kita siap bergurumul merasakan setara dengan orang lain. Itu adalah wabadlul jah fi syafa'ah.
Wa talatuf bil fuqara, selalu berbuat baik kepada orang fakir. Dan yang lain adalah kemudian tak lupa adabnya seorang alim selalu mengingatkan kepada orang yang tidak tahu ketika sholatnya tidak sempurna, toharohnya atau sesucinya, wudhunya kurang sempurna. Itu harus memberitahu dengan cara yang baik, dengan cara yang halus, sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW pada kisah ada orang Badui yang tiba-tiba masuk ke dalam Masjid Nabawi, ia kencing di tengah masjid. Jangan kita anggap masjid pada zaman dulu wis keramikan atau ada sajadahnya. Dulu masih berupa tanah. Nah, dikira sama orang Badawi itu bukan masjid atau itu bukan tempat ibadah. Itu langsung ia kencing di tengah-tengah. Dan itu ceritanya Umar mau marah, tapi kemudian ditahan oleh Rasulullah. Dan bagaimana ceritanya Muawiyah bin Hakam ketika ia ngomong di dalam waktu sholat. Ketika sholat sambil ngomong. Itu cara Nabi memberitahunya dengan cara lutuf dan rifq, dengan cara yang halus dan lembut. Wasabi asyar utawi kang kaping 17 ayu tahira iku yen to nyucikake batinahu ing batine alim. Tsumma dhahirahu mongkon nuli dhahiri alim minal akhlaqir radiati saking akhlak kang asor wa yu'ammiru lan ngramiake sapa alim hu ing batinah wa dhahirah bil akhlaqi kelawan akhlak kang den ridoni faminal akhlaqi mongko utawi faminal akhlaqi mongko iku setengah saking akhlak kang asor faminal akhlaqir radhilati mongko iku setengah saking akhlak kang asor algilu utawi unek-unek Allah. Yang nomor 17 adalah hati selalu bersih dari akhlak jelek. Hati ini yang pertama adalah permasalahan hati. Jadi seorang yang mempunyai ilmu apapun itu, terutama ilmu syariah, hatinya harus selalu bersih. Ya, ini selalu dipenuhi dengan akhlak-akhlak yang diridhoi oleh Allah dan tidak berupa akhlak-akhlak yang jelek. Contohnya apa? Selalu berprasangka buruk atau gerundel, jero artinya gerundel algilu, wal hasadulan dengki, banyak hasutnya, wal bagyulan lacut. Wal godebu marah-marah, wal godebu lan muring-muring. Lighairillahi ta'ala karena liyane Allah taala. Wal gosyulan bujuk. Ya anu mengadu domba atau yakni sisma ngerayu tapi ngerayu jelek. Wal kibru lan takabur lan sombong. Wariya ulan riya, wal ujubulan ujub membanggakan diri. Wasum'atu lan golek pengrungu atau golek pendengar. Wal bukhlu lan medit, wal bataru lan angkuh, wat tama'u lan toma', wal khuyala lan gumedhe, wat tanafusulan bersaing atau jurjuran. Wat tanafusulan bersaing, wat tanafusulan jurjuran fit dunya ing dalam dunya. Wal mubahatulan bersaing, wal mudahanatulan ngelulu, wat tazayyunu lan gawe pepaes linnasi marang manusa. Wa hubbul madhi lan seneng dipuji. Nah, jadi seneng dipuji niku nggih termasuk akhlak elek niku. Kita melakukan baik, ya pun gak usah nunggu dilem-lem karo wong niku mboten. Bima kelawan perkara lam yaf'al kang orang lakoni sapa alim. Wal amalan etok-etok wuto an uyubin nafsi saking pira-pira aibe awak dhewe. Buta, tidak tahu kesalahan dirinya sendiri. Niku termasuk akhlak radhilah. Wal istighol lan ketungkul anda saking uyubun nafsi. Bahkan malah terlalu disibukkan pada akhlak jeleknya. Wes gak ngerti kalau perbuatannya itu salah, malah ia terlalu dinikmati perbuatan jeleknya. Bi uyubil khalqi wal istigholun ketungkul anda saking uyubun nafsi bi uyubil khalqi kelawan pira-pira aib makhluk. Tidak mengetahui aibnya sendiri tapi memandang aibnya orang lain itu lebih penting. Wal hamiyatu lan berangasan, wal asobiyatu lan fanatik buta maksudnya. Lillahi ta'ala karena liyane Allah taala, wal ghibatu lan ngrasani, wan namimatu lan adu-adu, wal buhtanu lan gawe goroh, wal kadzibulan goroh.
Wal fuhsyulan ngomong Allah, ngomong elek, fahish. Fil qauli ing dalam ucapan. Wahtiqarulan nyepelekake. Wahtiqarulan ngino, wahtiqarun nasilan ngino menuso. Nah, jadi kita menjelek-jelekan orang lain itu juga termasuk dari akhlakul radhilah. Fal hadaro mongko fal hadarul hadaro. Fal hadaro mongko netepono sira al hadaro ing wedi. Min hadhi sifati saking iki pira-pira sifat al khabithati kang ala. Khabitha ku jijik ku jawane napa nggih? Kang jijik, kang ala sebutan, kang asor. Wal akhlaqu lan pira-pira akhlak ar-radhilati kang asor. Fa innaha mongko sak temene sifatul khabitha wal akhlaqur radhilah. Babu kullu syarrin iku bab saben-saben ala. Bal ya balik utawi sifatul khabitha wa akhlaqur radhilah asyarru iku ala kullu sakabehane ala. Wa qad bulya teman-teman dicoba badu ashabin nufusi ing dalam setengah saking pira-pira ashabun nufus. Pira-pira wong kang nuruti hawa nafsu al khabithatu kang kotor min fuqaha'i saking ahli fikih min fuqaha'i zamani saking ahli fikih zaman iku wa ulama'ihi lan ulama zaman bikathirin kelawan akeh min hadis sifati saking iki sifat. Jadi termasuk cobaan. Atau kebanyakan orang alim itu ahli fikih atau orang-orang alim itu justru malah kadang ada beberapa yang dicoba oleh Allah dengan sifat-sifat tadi yang telah disebutkan. Persaingan mencari pengaruh, persaingan mencari murid, terus saling menyebarkan sesuatu yang jelek atau tidak memperbolehkan yang lain untuk naik dan kepengennya kita yang selalu pengen dipandang atau didengar oleh orang lain. Iku ada muskilatu ulama hadza zaman. Iku zaman riyen atau zaman sakmen niku sami. Ilaman ismata ilaman kejaba wong ilaman kejaba wong asima kang reksa sapa man hu ing man ismatu asma bener asma kang reksa Allah sapa Allah ta'ala maha Allah kecuali orang-orang yang bisa menjaga dirinya dari akhlakul radhilah walaupun ada beberapa beberapa tapi permasalahan urusan hati itu adalah pelakunya orang lain nggak usah menghukumi lu kiai kok akhlaki ngeten misal kita kemarin ada unek-unek ada sebuah pertanyaan niku ngeten. Misal kita berguru kepada orang lain. Atau langsung mau inti ceritanya ada seorang ulama dia hendak berguru kepada orang lain. Ketika sudah sampai bertemu dengan gurunya, dia tiap hari selalu berdoa. Orang ini selalu berdoa, ya Allah, semoga jenengan selalu menutupi aib guruku hingga selesai aku mencari ilmu atau hingga aku mati. Karena apa? Ketika seorang santri itu mengetahui aibnya gurune, apa maneh malah dibahas. Nah, iku ndadekno gurune ora rido, nek gurune gak rido, dadi ora berkah ilmu. Manten. Jadi permasalahan urusan akhlake wong niku urusan tiang iki ya, Mbak. Lah kita sudah siap menjadi santri nih, kita selalu menjaga hati kita. Semoga kita gak usah melu mbahas andai kan guru elek, itu juga termasuk manusia biasa, mboten maksum. Waqad bulia kanthi mau. La siamal hasadi. La siama apa maneh al hasadi apa hasud wal ujubilan ujub wariyailan riya wa takaburan takabur wa adawiyatu hadhil amrodi lan utawi wa adawiyatu hadhil amrodi utawi pira-pira tambane wa adawiyatu hadhil amrodi utawi pira-pira tambane iki pira-pira lara
mustaufatun iku den jabarake fi kutubir roko iki ing dalam pira-pira kitab kang nerangake aluse watek. Faman mongko utawi sapane wong arada iku karep sapa man tadhiru nafsihi ing ngresiki awak dhewe man minha saking hadhil amrod, ada obatnya untuk membersihkan hati-hati tadi, ada obatnya. Dijelaskan di beberapa kitab. Tadhiru nafsi ing ngresiki awak dhewe man minha saking hadhil amrod, saking penyakit hati. Fa alaihi mongko netep ana man bitil kal kutubi kelawan mengkono-mengkono pira-pira kitab. Waman iku wong anfa'a kang luwih manfaat ha ing tilkal kutub wal tafuha lan luwih lembut ha ing tilkal kutub afwan wa min anfa'iha nggih mboten man niki wa min anfa'iha lan iku setengah sangking luwih manfaate tilkal kutub wal tafiya lan luwih lembute tilkal kutub. Kitab Bidayatil Hidayah utawi kitab Bidayatul Hidayah lil Imam Ghazali karangane Imam Ghazali rahimahullahu taala. Jadi di antara kitab-kitab yang menjadi obat hati dari sifat-sifat tadi, ada sifat dengki, sifat suka marah, sifat menghina manusia. Nah, di antara obatnya ada kitab namanya kitab Bidayatul Hidayah karangannya Imam Ghazali. Wa min adawiyatil hasadi lan iku setengah saking pira-pira tombone loro hasud. Al fikru utawi mikir bi anau kelawan sak temene hasud. Iktiradun iku nglawan Allah ing ngatasi Allah fi hikmatihi ing dalam hikmah Allah. Al muqtadiyatu kang netepake takhsisal mahsudi ing nentuake wong kang den hasudi binikmati kelawan nikmat ma'amma sertane perkara fihi ing dalem hasud min ta'abil qalbi saking payahe ati wa ta'dzibihi lan nyekso ati bima kelawan perkara la dororo kang ora ana bahaya iku maujud la dororo kang ora ana bahaya iku maujud fi ing dalem ma alal mahsudi ing atase kang den hasudi. Untuk obat sifat hasud adalah selalu berpikir bahwasanya hasud itu adalah melawan Allah. Itu adalah sifat yang melawan Allah, yakni melawan atas hikmah, atas nikmat yang diberikan Allah kepada orang lain. Hasud kan orang lain mendapat nikmat kita benci. Nah, biar kita tidak dipenuhi sifat hasud, kita selalu berpikir itu juga termasuk nikmat daripada Allah. Untuk secara kita berpikir secara logikanya aja, bahwasanya hasud itu membuat hati capek, hati tersiksa, dan tidak ada apa istilahnya, kan gak ono elek-eleke dan gak ada kerugiannya bagi yang dihasuti. Kita setiap hari benci orang lain, tiap hari benci orang lain. Lah yang dihasuti iki lho gak ana rugine babar blas. Gak ana rugine babar blas. Wa min adawiyatil ujubi lan iku setengah saking tombone sifat membanggakan diri. Tadzakkurun iku ngiling-ngiling anna ilmahu sak temene ilmune alim wa fahmahu lan pemahamane alim wajudatu data dhihni lan bagusi akale alim wa fasahatahu lan fasih alim wa ghairu dzalika minan ni'ami ku setengah sange pira-pira nikmat fadlun iku keutamaan minallahi ta'ala saking Allah ta'ala alaihi ngatasi alim wa amanatulan amanah ladaihi kang den duwini atau ladaihi kang den duwini sapa kang den duwini alim liar supaya njaga sapa alim ha ing amanah hakori ayatihi kelawan sak nyata-nyatane njaga wa anna mu'tiha sak temene zat kang paring ha ing sak temene zat kang paring amanah iya ha ing
wa anna mu'tiha. Wa anna mu'tiha sak temene dat kang paring amanah. Ha ing awak dhewe ni alim. Qadirun iku kuwasa. Ala salbiha nggih. Ala salbiha. Ala salbiha ing atase jabut amanah. Minhu saking alim fi tarafi ainin ing dalam sak kedepan mata. Jadi yang nomor pinten iki? Oh betul nomor obat hati, obat sifat ujub adalah selalu berpikir atau selalu ingat bahwasanya semua nikmat yang telah ia terima, yakni nikmat ilmu, nikmat pemahaman, nikmat kecerdasan, nikmat fasihnya dalam melafalkan, itu semuanya adalah nikmat dari Allah. Itu semuanya adalah keutamaan dari Allah dan sebuah tanggung jawab atau aman yang diberikan oleh Allah kepada orang yang mempunyainya. Dan kita harus selalu berpikir agar terhindar dari sifat ujub itu, kita selalu berpikir bahwa pemberi nikmat atau pemberi amanah atau penitip amanah ini sangat berkuasa sekali. Bisa dengan sewaktu-waktu mencabut dengan hitungan sekedipan mata. Gampang banget, kepengen Allah, kepengen jabut pinternya, kepengen jabut kenapa ini pemahaman ini, enggak usah sampai ujub. Ini berlaku buat ilmu dan buat perkara dunia kabeh. Ojo sampai ngerasa ujub, merasa bangga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, karena nikmat berupa amanah. Wa ma dzalika lan ora ana dzalika utahe mengkono-mengkono mau niku salbia fit minhu fitar fi ainin. Allah ing atase Allah bi azizin iku kang agung. Qala Allah taala afaminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun. Afaminu ning Quran nggih. Afaminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun. Afaminu ana ta padha ngrasa iman sapa ahlul qura. Sapa penduduk Korea. Makrallah ing rika dayane Allah. Fala ya'manu mongko ora padha iman min makrallahi makrallahi ing rika dayane Allah illal qaumul khasiruna illal qaum kejaba kaum al khasiruna kang padha rugi kabeh. Wa min adwiyatir riya, sekarang obat sifat riya. Riya itu kita beramal baik karena ingin dipandang oleh manusia. Atau secara tasawuf dalam komek niku komek Tugian itu dijelaskan tidak hanya berbuat baik ingin dipandang oleh manusia, meninggalkan perbuatan baik karena manusia niku termasuk riya. Semisal nggih wayah poso. Wayah poso kita sedang bersama dengan orang lain. Atau orang lain orang-orang enggak pada puasa. Terus melu enggak poso. Nah itu termasuk kita termasuk jelas riya, jelas haram. Ngoten. Atau kita biasanya enggak pernah puasa semisal. Terus mau puasa, terus diginin sama orang-orang diginin, jangan sok ngalim. Aja sok ngalim ah. Kok poso bareng. Nah terus kasih do poso, gara-gara di ngotenke. Niku termasuk riya niku. Berangkat ning masjid, sampai jalan malu dilihat orang. Malu dilihat kalau terlalu ahli, kalau dianggap sok alim. Terus kasih do berangkat ning masjid. Nah niku nggih termasuk riya niku. Nah, obat riya niku napa? Al fikru utawi mikir. Bi annal khalqa kelawan sak temene makhluk, kullahum sekabehane makhluk. Layak diruna iku ora mampu sapa makhluk ala nafi ing atase kemanfaatane alim bima kelawan perkara lam yakdi kang ora mesthekake hu ing ma Allahu sapa Allah lahu kedue alim wala ala dararihi lan ora ing atase bahayane alim. Selalu berpikir untuk menghindari sifat riya, selalu berpikir bahwasanya seluruh manusia di dunia ini tidak ada kemanfaatan dan tidak ada kemudorotannya ketika ia melakukan sesuatu. Kalau mau berbuat baik, berbuat baiklah. Kalau tidak berbuat baik, ya udah, gak usah berbuat baik. Pengen sedekah, ya sedekah. Gak usah sedekah, ya gak usah sedekah. Bukan sedekah gara-gara manusia atau tidak sedekah gara-gara manusia.
Misal ngoten. Niku riya termasuk. Wa thumma ini mau. Wala ala darari bima lam yuqaddiru bima kelawan perkara lam yuqaddir. Lam yuqaddir kang ora kongang, kan ora kuwasa. Hu ing ma. Allah sapa Allah alaihi ngatasi alim. Falima mongko krana apa? Yahbit kang lebur sapa alim. Amalahu ing amale alim. Wa yadurrulan bahaya lan bahayani alim. Dinahu ing agamane alim. Wa yashghalu. Wa yashghalu lan nungkulake alim. Nafsu ing awak dhewe ne alim. Bimuraati kelawan komenan, kelawan omongane bimuraati man kelawan omongane wong. Bimuraati man kelawan urusane wong. Bimuraati man kelawan pengawasane wong. La yamliku kang orang nguasani sapa man lahu kedue alim. Fil haqiqati ing dalam hakikah. Naf'an ing kemanfaatane wala darron lan orang bahayani ma'an Allah sartane sak temene Allah yutliu iku ngatonake Allah hum ing man ala niyati ing atase niyati alim wa kubhi sarirati lan olone atine alim kama kaya oleh us ngesahake fil hadis ing dalam hadis man utawi rupane hadis man samma Allahu bihi wa man ra'a Allahu bihi. Man utawi sapane wong sam'a iku amreh krungu sapa man. Sam'a mongko krungu. Sam'a mongko ngrungokake. Allah sapa Allah bi kelawan man. Wa man utawi sapane wong ra'a iku pamer sapa man. Ra'a iku pamer. Ra'a iku ningalake sapa man. Ra'a mongko ngatonake pamer Allahu sapa Allah bi kelawan man. Jadi obat sifat riya adalah selalu berpikir bahwasanya semua makhluk itu tidak ada yang berkuasa. Semua makhluk itu tidak ada kemanfaatannya ketika ia melakukan sesuatu yang baik atau tidak melakukan sesuatu yang baik. Dan tidak ada kemudorotannya. Jadi nggak usah disibukkan, pikiran kita nggak usah disibukkan selalu diawasi oleh orang lain. Diawasi oleh bos, diawasi oleh teman, diawasi oleh guru. Pengen berbuat baik, berbuat baik. Bukan gara-gara diawasi gurune, diawasi mertua, diawasi pacare, terus itu sok ngalim. Wa yashghalu nafsahu bi muraati man la yamliku lahul haqiqah. Wis gak ono wong manusa kabeh gak ono kemanfaate dan gak ono kemudaratane. Kita niat berbuat baik lillah. Wa min adawiyati ihtikarin nasi lan iku setengah saking obat ngremehake manusa. Wa min adawiyati ihtikarin nasi lan iku setengah saking obat ngino manusa. Tadab buru qaulihi ta'ala utawi angen ucapane Allah Ta'ala rupane ayat la yaskhar qaumun min qaumin asa niku ayat Quran ya. Ya ayyuhalladzina a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun ila akhiril ayat. Ya ayyuhalladzina amanu ho iling-iling wong kang padha iman la yashor aja ngino kaumun sapa kaum min kaumin saking kaum asa ayakuna menawa iku yen to ana sapa kaum khairan iku luwih bagus minhum saking kaum kang weneh wa qouli ta'ala lan dawi Allah Ta'ala inna khalaqnakum min dzakari wa untha waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Inna khalaqnahu sa'ata min ingsun. Khalaqna iku nyiptake ingsun kum ing sira kabeh min dzakarin saking wong lanang wa untha lan wong wadon. Ila qaulihi ta'ala in akramakum indallahi asqakum.
Inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu in akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wis pinten iki. Nah, coba kula malah. Wis akhir-akhir niku. Oh, sadurunge surat Qaf. Sadurunge surat Qaf. Nah, sadurunge surat Qaf niku juz langkung, juz 26. Qaf wal Qur'anil Majid. Sadurunge surat Qaf halaman sebelum surat Qaf. Niku. Inna akramakum ila qaulihi wa qaulihi ta'ala inna sa'tamane ingsun khalaqna iku nyiptakake ingsun kum ing sira kabeh min dzakri saking wong lanang wa untha lan wong wadon. Terus apa iku? Ya nek mendakari untha wa ja'alna lan dadekake ingsun kum ing sira kabeh syu'uban ing pira-pira golongan wa qabaila lan pira-pira syu'uban ing pira-pira suku wa qabaila lan pira-pira kabilah suku lita'arafu supaya padha ngerti sira kabeh. Terus niki baru inna akrama sak temene luwih mulyane sira kabeh indallahi ing dalem ngersane Allah atqakum iku wong kang luwih takwa sira kabeh wa qouli ta'ala tabuni qouli berarti bener wa qouli ta'ala fala tuzakku anfusakum fala tuzakku mongko aja ngelem sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Wa utawi Allah a'lam iku luwih ngerti biman kelawan wong ittaqo kang padha takwa sapa man. Jadi jangan suka memuji dirinya sendiri atau mengunggul-unggulkan dirinya sendiri. Karena Allah itu lebih tahu mana orang-orang yang bertakwa dan mana yang tidak. Farubama kana terkadang ono al-muttaqiru sapa wong kang ino. Azhara iku luwih bersih kolban apane atine. Indallah ing dalem ngersani Allah. Wa azkalan wa suci. Amalan apane amale. Wa ikhlasolan wa ikhlas. Niatan apane niati. Kama kila kaya oleh den ucapake apa syair. La tahtakir fil alamina qallahum fala rubbama kana al hakiru ajallahum. La tahtakir aja ngino sira fil alamina ing dalem wong sak alam kabeh. Aqallahum ing luwih sithik-sithike alamin. Fala rubbama moko terkadang kana moko terkadang ana al hakiru sapa wong kang ino ajallahum iku luwih agung agunge alamin. Jangan sampai pernah menghina orang lain walaupun ia orang paling hina seluruh alam. Jadi misal sendunya kono sing paling welek elek-eleke wong. Jangan sampai kita menghina tersebut. Bisa jadi dia orang paling mulia. Makanya istilah model-model NU ini kono wali niki wali rada jadab, wali majdub. Jadi rada misal mboten salat aja langsung ngina wong kok gak salat ngoten. Jangan suka menghina orang lain. Karena permasalahan ubudiyah sing bangsa mukallaf, sing bangsa taklif ya afwan, bangsa taklif niku kanggo wong mukallaf. Ngoten. Ya kita tahu cukup untuk memberitahu, tidak untuk menghinanya. Ono wong ora sholat, ya kita kasih tahu, tapi tidak untuk dihina. Wong kok ora tahu sholat, tidak untuk menghina ngoten. Cukup kita ajak untuk diajak sholat. Ini tadi kan diajarkan bitalatuf warifaq dengan cara halus dan lembut. Wa yuqalu innallaha ta'ala la diucapake innallaha apa satamene Allah akhfa iku nyamarake sapa Allah salasatan ing perkara telu fi salasati ing dalam perkara telu. Allah itu menyamarkan 3 perkara dari 3 perkara ini. Waliyahu fi ibadihi walini Allah fi ibadi ing dalam pira-pira kawulane Allah. Yang pertama adalah Allah tidak menampakkan walinya dari hamba-hambanya yang lain. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Yang mengetahui kewalian seseorang ya cuma wali. Atau hanya Allah yang tahu. Allahu a'lam. Wa ridahu lan ridane Allah fi taatihi wa ghadabihi. Ing dalam taate marang Allah wa ghadabihi lan murkane
Afwan. Fi ta'atihi ing dalam taati Allah wa ghadabi lan ghadabi Allah. Fi ta'atihi wa ghadabi lan murkani Allah fi ma'asi ing dalam durakani Allah. Oh ngoten. Yang pertama adalah tidak menampakkan walinya di antara para hambanya. Keridoannya dari ketaatannya. Kemurkaannya dari kemaksiatan yang dilakukan hambanya kepada beliau, kepada Allah. Yani seperti yang diutarakan oleh para ulama, bahwasanya masuk surga itu bukan karena ketaatan. Masuk surga itu karena fadl, karena ridha Allah. Husnul khotimah ya gara-gara ridhone Allah. Mate wae sing cerita meninggal dalam keadaan husnul khotimah walaupun sepanjang hidupnya itu melakukan kemungkaran, kemaksiatan. Walaupun sebelum meninggal dia melakukan kebaikan, kemudian Allah meridhoi dengan husnul khotimah, Allah memberikan pahalanya surga. Ya, terus masalah husnul khotimah, masalah masuk surga neraka. Lah manusa saged ikhtiar kelawan ibadah sing sae. Paling enggak kita berikhtiar untuk mendapatkan keridhaan Allah, bukan mendapatkan pahala niku mboten. Kalau kita mengejar pahala, sebanyak mana pahala atau kenikmatan Allah. Luwih akeh pahala yang dihasilkan kita atas ibadah kita atau kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita. Nufakir, mikir. Summa waliyahu wa minal akhlaqi lan niku setengah saking pira-pira akhlak al-mardiyati kang den ridhoni. Iktsaru taubati utawi ngakeh-akeh taubat. Wal ikhlasu lan ikhlas wal yaqinu lan yakin wa taqwa lan taqwa was sabru lan sabar wa ridho lan ridho wal qanaah lan qanaah was zuhud lan zuhud wa tawakkul lan pasrah maring Allah wa tawakkul lan tawakkal wa husnul khuluqi lan baguse pekerti wa ru'yatul ihsani lan ningali kebagusan wa syukrun nikmati lan syukur nikmah wa syafaqati lan walas asih ala khalqillahi ing atase makhluki Allah wal haya'u lan isin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa minan nasi lan saking manusa wal khaufu lan wedi war raja'u lan ngarep ini ar-raja' ilallah wa mahabbatullah utawi cinta wa mahabbatullahi utawi cinta ing Allah wa mahabbatullahi utawi cinta ing Allah hiya mahabbah al khoslatu iku pakerti al jami'atu kang ngumpulake lima hasinis sifati kedue pira-pira bagusnya sifat kuliah sekabehane mahasinus sifat. Jadi seharusnya seorang alim itu memperbanyak taubat, berlaku ikhlas sebagaimana tadi amal-amal baik yang tadi diutarakan ada taqwa, ridho, qanaah, zuhud, tawakkul, tafwid, yakni pasrah maring Allah, husnul sarir, husnudzon, tajawuz, selalu berhusnudzon kepada yang lain, mempunyai prasangka yang baik, selalu memaafkan, selalu mempunyai budi pekerti yang baik, selalu beranggapan orang itu selalu baik, yakni ru'yatul ihsan, selalu mempunyai penglihatan yang baik, selalu mempunyai pandangan positif maksudnya, bersyukur atas segala nikmat, mempunyai sifat rahman dan rahim, ya afwan, mempunyai sifat welas asih kepada sekitarnya, irhamu man fil ard yarhamukun man fis sama, ngoten nggih. Niku hadise. Kita selalu berbuat baik kepada yang lain, maka Allah akan berbuat baik atau akan merahmati kepada kita. Dan inti daripada intinya itu adalah selalu cinta kepada Allah. Karena itu adalah titik inti poin dari semua kebaikan. Nah, tapi cinta kepada Allah pasti didasari dengan amal-amal tadi. Ketika salah, kembali cinta kepada Allah dengan melakukan taubat. Ketika mau beramal, cinta kepada Allah dengan melakukan ikhlas. Semukatan. Wal akhir. Wa innama tatahaqqaqu lan angin pasti wa innama angin pastine perkara tatahaqqaqu dadi nyoto apa mahabbah. Bimuta biatihi. Kelawan anut enjing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi ta'ala karena kedue dewi Allah taala. Kul ngucapa sira ing dewi rupane dawuh kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Sing maksudnya kita harus selalu ikut apapun semua atau segala hal yang dikerjakan oleh Nabi.
Dan selalu mencintai Nabi. Kita harus selalu cinta kepada Allah, mengikuti Allah, cinta kepada Nabi, mengikuti Nabi. Wala hakada. Wa tsamin asyar utawi kang kaping 18. Wa tsaminu asyara wallahu a'lam bissawab. Sekapin. Bijang insyaallah sing berteman ke kali desa nggih. Manten mangke dalu pengaosan Nabi boten lanjut tasih kados programipun mangke dalu sing ngaos arba'in terakhir. Fa insyaallah mangke tergantung Mas Hanif. Mungkin kalau cakap birumian Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah jazallahu anna Muhammadan sallallahu taala alaihi wasallam wa ahlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Saderenge kaula tutup kelaturaken mengenai aturan sing wonten ten Pondok Al Irsyad.